musuhan kok. Ah, wis lah ngene yo. Kok menawa wis ngerti karepku. Pancen ento ora tak silek. Gatot. Rene. Sampun lho, Kakang. Menawa kisi. Cekuat ora. Tak kau ni kuih kado. Tot. Posit to. Karena ni kado tak cerunya tak pas rai ku soko. Guys, malah tak cokro. Sang Cokro, Wondoro ati wae, mulung ati Cokro, anggut tau pengen sanggup ni. Wah, Ini Soko ini tak pasrah ke. Ning kowe kudu tanggung jawab. Tentu kau mangis pakai tau kajek ya. Tambah no. Saya ini harap mudah, Yai. Tapi harus cangkep, Kakak. Waktu aku rasa kesuen. Ayo, nang Cokro. Ayo, jangan bangun, ayo, barengan. Kakak, jangan pamit, kok.